Pawongan sing mo singlon. Banjur apa kekarepanmu? Ana ing pangarepku dadak guyu latak-latak, Pamer, kowe pamer. Aja pamer guyu ning pangarepanku. Hayo. Yen to kowe ndeni watak ing satriya, bukaan kopengmu. Aku seneng. Seneng. Yen ana bocah sing kemaki pamer kebisane. Gus. Pamer kena. Nanging sedelok maneh ke bakal tak penyet sirahmu. Mingkem lambem pawongan gigirmu. Mergo aku kepengin ngalap patimu, Gus. Enak kapenak tembung nang Rekoso Maiso Cempaka. Yen to aku manut lan meneng, kena. Yen to nyabut nyawaku, nanging ana syarat-syarane kowe kudu tandingan kelawan Maiso Cempaka. Aja mung pangucap. Buktekno. Buktekno kepisan. Aku ya satu. Satu. Ici. Nino Maiso Cempaka. Timbang aku jejer bilang, luwih becik pateni wae aku. Kowe njaluk mati. Yo, Kene kok njaluk mati. Yen kowe mati ra ora salto. jeneng tanpa guna. Aku diwirang-wirangke ana ing pangarepane musuh. Nanging sing tak jaluk pawongan, sadurunge kowe mateni kelawan aku pengen marteni sapa saktenaning awakmu. Aku kok saking karo kowe. Loh. Kene Cempaka. Rondo-rondo aku nyawang sliramu, ke Cempaka. Sebutmu nutut marang atine bapak. Kelingan lakon alam 18 tahun kang kepungkur Cempaka. Lamban nopo kula. Orang akeh weruh wong tuamu adon sing lairake sliramu. Urip ing desa. Saben dina ing tengah alas golek kayu mergo kanggo nyambung urip. Coket. Sampun. Ampun dipun ungkit-ungkit malih lamban kula. Jelaran. Saben-saben kula pengin pirsa. Sinten yang sepuh kula wadon nanging panjenengan tansah
Bapak rumangsa dosa. Bapak luput. Mergo Bapak sawijining wong lanang sing ora bisa ngayomi kula. Ngerti ya, Cempaka? Jatine kowe iki ora bocah. Panjenengan kok ngendika ing kados ngaten. Cetha. Kula menika tiyang kiri cukiling bali-bali lungan. Ya mung lelakon, Cempaka. Lelakon kang gawe aku lawan sliramu urip kaya ngene. Ngerti ya, nggih? Saktenane bapak ki satriya. Pangeran saking kraton Singosari, kadang dalem Ratu Singosari Prabu Anusapati, nggih. Nanging ing menapa, Bapak? Yen to panjenengan ngantos kedarang kandhar wonten satengahipun wana. Boten wonten ing Kitha Raja Ya kuwi carane. Dene kuwi yen kepengin mangerteni sapa jatine ibumu. Ibumu jenenge Prasasti. Alam ana lelakon ilange pusaka Gandring sing dialap marang tumapel. Kabeh kuwi isih ana sambunge sedulur. Tohjaya Adipati tumapel marang kadange Tohpati kepengin dituwuh marang sedane iyangmu. Dhewekne duwe panginting-inting pangigit-igit kepengin ngajuputan marang wakmu Prabu Anusapati. Lakon nganggo dalaran nyolong pusaka Ki Gandring pintuah ing Praja Singosari. Kelakon dicolong Tohpati isih kurang lega atine nganti lemebu ing kasatriyan. Ibumu dijawat, diprawoso. Rahayune ponang jabang ya kowe kuwi tak go mlayu tak slametake. Nah, saktenane nggih sing gawe lakon keloro-loro uripmu tak gedhekke ana ing desa ning dhuwur gunung. Kuwi mergo saka pakartine Tohpati lan Tohjaya. Dados sedanipun ibu kula ingkang jalari Tohpati lan Tohjaya yen to mengaten badhe kula larang. Kula boten badhe mendel lan mendel. Enak kapenak lungguh jekang wonten ing griya Bapak. Kula mboten trima tiyang sepuh kula wadon ingkang babaraken dumateng kula. Sabar. Kenging menapa panjenengan ngendika ingkang kados Bapak tresna marang kowe. Bapak ora kepengin kelangan kowe. Sawise ibumu wis ilang wis ben panjenengan kaya mangkono nanging aja nganti kapindho. Nanging kula anggenipun saben dinten kegeladen olah bilorga menika tanpa guna. Pundi dunungipun kula menika anggadhahi watak satriya ngertos tiyang sepuh kula wadon dipun krenah kan Tohjaya Tohpati kula mboten sapira. Kudu nganggo cara. Ngerti ya? Negara Singosari saiki wis dikuasani marang Prabu Tohjaya. Sawise sedane waktu Prabu Anusapati. Yen kowe arep mlebu ana ing kraton Singosari arep dituwuh sedane wong tuamu wadon. Padha karo kowe salah nyangka. Lajeng kedah margi menapa? Apa sebabe? Tohjaya dina iki bebasan tinungkulan dening dewane. Jalan dhewene kedunungan pusaka kang aran Margapati ya Kiai Gandring. Nah, yen panjenengan kowe kepengin budidaya, kepengin dituwuh, aja nganggo dalan kowe bakal ngrajak marang Tohjaya. Nanging budidaya nggih. Colongan Kiai Margapati ya Kiai Gandring saka Singosari. Kekuatane Tohjaya mung gumantung marang pusaka Kiai Gandring to Margapati. Bapak, rening dawuh pangandika panjenengan sampun terang truwatsa. Kula nyuwun pamit badhe nyidra Empu Gandring. Hati-hati ya. Pangestu.
Ibarat mas anakku tak lewat. Apa dhewekne katon swasa apa katon kendana. Yen kelakon Cepaka iku nolong Kyai Margapati teges Cepaka bisa kena tak jagake tak jago. Yen tak gampang iso kadoan bapak ora negake kowe.